Murah aja njaluk api aja njaluk murah, Mas. Apa Iki kuwi? tak kei paketan 14 juta, tak kei patang barang sing siji iki lho. Di. Kursi sudut, kandele wis kaya ngene, bahane wis jati. Wis tak bonusi busa sak bantale iki Oh, lho. heeh. Sing siji iki. Ya, nomor 1. Nomor loro. Nomor loro di. Tak kei dipan. Dipan iki. Kasure. Ya Iki ta. bebas pilih ora iki kasure? Bebas pilih wis dites ngene wis empuke koyo ngene iki. Full pair ya iki? Ya nomor loro nomor telu di. Telu tak kei meja TV. Oh, oke men pilihane iki. Iki wis jati. Heeh. Iki nomor telu, nomor papat tak kei. Di nomor 4. Nomor papat tak kei meja rias ya to. Heeh. Pomo gak pengen sing ngene iki sing model bunder kaya ene. Oh, iso milih ya. Modele ya to. Ah. Lah 14 juta wi lho, Jawa Ya. Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta wis gratis ongkir. Pembayarannya ya wis COD. Oh. Cara pemesanannya piye? Pesanane bio profil lho Mas. Ah. Nomor wawa langsung di japri ae. Oh, langsung di ACC kok ya. Ya 14 juta wi oleh papat. Oke. Barangnya wis kandel-kandel ya ta. 14 juta ya oleh. Dapat 40. Iki tak gayane sih.